Gatotkaca ya iku satriya kang gagah perkasa, awake gedhe gagah lan wani. Gatotkaca iku seneng banget nulungi rakyat. Ayo awake dhewe meloni petualangannya ing melindungi kerajaan saka ancaman para buta. Duku Puntadewa isuk iku padha tentrem ra ana kedadean sing nggarakno warga ricuh kabeh padha guyon bareng. Duh, kula tresno banget karo dheke. Mbak. Kula ta. Aduh ate takon barang. Ono apa ya sebut-sebut. Sayangi marine warga padha guyon ana suara sing nggarakno warga padha wedi lan mlayu gawe nyelametake awak. Warga padha mlayu golek enggon sing aman. Duku Puntadewa musuhe awak ora nampak akan awak iki. Delon wong padha ayu kabeh. Buta iku sing nyebabake rakyat padha keweden lan mlayu nyelametake awak. Rasuwe ana satriya kang gagah awake teka nggawa nyelametake Duku Puntadewa. Aku Gatotkaca. Aku iso nglindungi kabeh warga Duku Puntadewa iki. Apa sing bisa kowe lakoke Gatotkaca? Hah? Sing iso tak lakono? Iki sing iso tak lakono. Kabar babagan aksi heroik Gatotkaca iku krungu kuping Raja Puntadewa. Raja ngongkonke kanggo nyuruh Gatotkaca menyang istana. Oh, Gatotkaca. Kita tempase banget ndur bantuanmu ing duku kita. Kita arep ngangkat kowe dadi slira kerajaan. Tanpa ose Baginda Raja, kula bakal nglindungi kerajaan iki kanggo seluruh kekuatan kula sing kula duwe saiki. Tapi sadurunge awakmu dadi slira kerajaan, awakmu kudu nyupuk banyu ing tapat tilas. Iku sebagai ujianmu. Baik, Baginda Raja. Raja ngawehake tugas marang Gatotkaca kanggo njupuk banyu saka sumber suci sing deleh ning tengah alas misterius. Iki ujian sejatiku. Aku kudu iso kanggo ngadepi rintangan-rintangan sing bakal aku jalani saiki. Gatotkaca berjuang ngliwati macem-macem rintangan lan monster sing ngalang. Akhire dheweke kedadean ngasih sumber suci lan njupuk banyune. Buta sing manggadeni tempuhan menyang Duku Puntadewa teka kanggo mbales dendam dhuwur kekalahan sadurunge. Ketemu mana karo kowe? Kowe arep ngebandhe dosa iki maneh. Lan masukanmu. Karo kedadeane ing melindungi kerajaan lan ngalahake mungsuh utama, Gatotkaca dibekteni dadi agul-agul sejati. Gatotkaca duduk wong biasa sing iso ngakono nyupuk banyu suci sakral iki. Kita bangga karo kowe. Matur nuwun Baginda Raja. Kula bakal ana terus ing krajan iki. Meskipun ana bahaya apa ae, kula bakal nglindungi krajan iki.
Wis. 괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아. Tetap 괜찮아. makasih, Pak. Nah, cek wali.